Delokno, Gus. Wis pas kurang, Gus. Anggap dadi iya cek. Aku nek nyelok iki Gus. Apik. Saya. Alhamdulillah. Aku nek nyelok iki Mbah Yai. Apa Habib? Ya memang dadi kiai nggih. Ya mungkin terus saged. Mereka napa mawon saged. Ya, Yen tetes kacang apa ora? Tetes kacang apa ora? Nggih. Jadi iki bam ni upak kok buat bam nggih rawok Empuk. Empuk. macam Empuk. Bismillahirrahmanirrahim. Kacang. Beli rokok. Terus kopi pernah? Kojek. Iya lah. Kopi kojek karena kopi kojek kota. Oh, kesel ya, Pak? Mangan ya? Untuk warung kok. Warungan Tenang murah. Kopi ora? dan Tak pesen kopi ora? tetap kae ya nenek yo nenek yo jenengan yo ojo nek jenengan. Nek iki bose teko kok. Yo wedang. Hitam kae. Yang teh ae. Nang karo bibit ini iki lho rasane kok ini ya. Ora rokok. Pokoknya apa? Ini lagi keratak mau Ora enak iki. Rapor. Jagung gayane kaya ngene kaya. Ayo jagung gayane kaya. Pak mumpung foto dulur lho. Kopi apa? Hah? Kopi apa? Kopi. Iki diarep-arep Mbak Yu, Mbak siapa? Mbak adike Pak Kiai Pak Tamrin. Ayo cak ropah dukun nganten iku anggere nganten. Lah sing ngeges sunat niku lek markaban nogong di markaban Mbah markaban nogong piye. Ngeges niku dinapa iki kongkonan wong. Iki kongkonan wong nek dereng kenal maune omahe Mbah Njen kerep oke. Akon sing kenal ya. Kadang-kadang dikumpul nih di surat selampe ngoten mungkin gajian dikumpul kan kumpulan ya di tahu ya malah di pakai mobil dia kan dikai sarung dikai Ya, saya nopo di sunat masal. lambi sarung Sunat masal. nggih. Lanjut jam piro kok layane nang iki? Biasanya itu Ya, jam 1 paling. masa Iya. Kulo biasanya pakai sing ngaten pandome apa jenenge jam apa. Oh, jam. Nang nggone Pak Samad dukuh beling kacangan. Wow. Digane nang kono. Mungkin di biyen iki kulo marek-marek itu lah mbok selulupan hanya di kulo nggo mungkin ndelok jam. Nggih. Otomatis. Oh, waya tahajud, Oh, tahajud. Nggih. Nggih Pak. Diarep-arep ditinggane insyaallah. Lah ya, aku Mbak karo Mbah Calahar nom-noman kuwi kan ya turu langgar. Jadi yo anak Kiai Haji langgar Oiri saya. tahajud ning langgar terus ceramah bab nganten bab apa kok ya Iya, Pak. paham kabeh aku. Saya. Insyaallah. Hijab nganten kaya iso. Dongak kaya mbaut, Iya memang yang khotbah yang mbaut. Serbaguna pokoknya. Iya. Serbaguna guys ya, wis tau. Pinter rasane. Donga sing paling mandi apa, Bos? Donga sing paling mandi, donga selamat to sapu jagat to Selamat ya ape. Dan iya. Tapi itu hubungannya itu ape kalau seperti
NU karo apa jenenge Katolik apa apa. Iya kan. Katolik ya apik saiki. Iya. Ora ana sing elek. Wis menyatu, Hmm. bersatu saiki. Iya, alhamdulillah sakit bersatu jangan sampai kocok-kocokan, wajan-wajanan, oleh wajan-wajanan godaan. Ngendut ini kurang ini ya. Alhamdulillah gitu. Bikin kurangan lah. Bikin kekurangan ki nyawang kanca-kanca kono ki ya jan apik iki. Saene sawang sinawang ayeme kula sampean iki sawang sinawang karo wong-wong ngono kuwi kanca-kancane. Insyaallah ngono. Ayeme ati kan saka awake dhewe. Eta wis semrawut dan beratine diayem-ayemno ya. Iya. Kadang kalau sing wis ayem disemrawut karepe dhewe kok. Ben enek cerita. Baraya astagfirullah mina khatoya pesak-pesaknya selamat lagi selamat koyaki kono-kono ya ajeme kula sampai niku sawang sinawang anu Apa? Mau minum? ini yang Kono ae lho, Dak. Nah, sudah. Nah. Kalau pikir isi ya, empuk kok. Kan yo. Empuk petok iki. Empuk petok dhewe nek suwe ra nek ngene ra petok. Aku ki mung pas sepuh kono nekat rene. Kapan? Iya. Sepuh. Pulau pun sepuh, dereng tahunan sepuh. Iya. Jawa dikek pandan dia sepuh balun gini kang raksi Biasanya nek tekan sepuh kan posonan, maka tekan sepuh. Aku tuh tahu ngerti soalnya. Iya. Melakukannya tekan waduh guys. Aku diterem mulai ra gelem. Aku rasane Nah, ya. tahun pisu. Diterem mulai ra gelem lho piye. Kadang kala petuk nang ndi ngono tawani mangan ya ora gelem wis Ya matur. mugo wetenge warak wetenge lesu yo. Kae kan kadang-kadang konco iki gelem iki urun iki nek ngoten. Bilang kok kadang nang barang nang masjid nang ditawani kayak. Kono mesti kono masjid. Masjid Aliyah. Ya iya. Pokoknya sing iki mangane sanggon-gon. Wong ngerti tau misui wong ya, Iya. nang gelem apik karo wong wis enak. Iya. Lilir ora. Astagfirullah. Rabbal baraya. Astagfirullah. Minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an. Nanti turu. Nanti wis turu.
Iki lho. Apa wiridane astagfirullah kaya Mbah Gus Dur. Hangat-hangat. Kaya wiridane astagfirullah kaya Mbah Gus Dur, malah kelingan Mbah Gus Dur. Paling di template Mbah Gus Dur ya. Itu bisa dicuri umat Nabi Muhammad. Seluruh umat. Bikin sih kon selawatan berjanji nyekondran guys. Lakot aku wis ndretek apal yo. Ya bos ya. Oh iya. Lakot rasulun min anfusikum. Lagi Siapa? Assalamualaikum bil mu'minin ar-raufur rahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu taslima. Iki apa? Iya. Asine iki wis tau. Ndredek. Apa? Ini memang dan juga nang Quran yo kata pengpira lho. Kata penyakit. Iki sorokan iki deh. Kurut nang kene Pak Kiai iki ujian nang pondok. Pondok Pak Maimun petak jenengan kalau terbiung. Bom keliling kacangan pedong untuk menjadi kenapa? Ini tertantang. Karena hitungan Jawa guys, saya. Juga Pon ate kliwon, oh pon 7 kliwon 8 lebih 5 gak iso. kain sama iya Gak iso ya. iya itu dino ngono iki ya mayo kelingan mat nggih Zong. Wali mat mboten mong wong eling wali niki anjene kula sampean menelek insyaallah. Bukan yang kenalan kau kaya kono, ampun kenal kono eling yang dikasih apa kadek dituturi bareng eling. Aku yo eling lho. Kayak kancaku ndek biyen aku. Mulane tak celok ya, Mang. Ayo apik kae. Cuma nek tekan bilih-bilih ngono kuwi ada kan ngene. Kulo dikumpul bala pitik sekadang-kadang pitik dibusu kulo Padha karo aku berarti. kan kangge pengurip yen ngeges sunat ngoten nggone lek makan Mbah Mar keban kangge pengurip. Oh. Aku dikon beleh pitik, beleh apa ngono ya ora gelem. Nggih, kula nggih mboten Aku. purun. Nggih. Wes tuwa. Bilang dulurku dhewe masa tak beleh aku. Hah? Lah nek iki Wes Mbak Sapi sekuwatah katae kula mboten doyan Mbak pedes kata-katae mboten doyan. Tapi ini doyan semutah. ya Berarti kan mboten doyan. Main muntah berarti doyan. haram. Ya ora doyan kok. Enggak doyan. Dia mboten doyan. Hujan mau. Kata-kata nih Pak Sapi mboten doyan ya. Terang-terangan mboten doyan. Pak pedes kata-kata pun Soalnya mboten mangan doyan. iki mangane wak sapi mutah. Angger mutah masa mbok hukume haram. Kan padha karo hukume haram sapi dene. Ya bener iki. Oh, iya ora. Hah? Angger mutah haram yo ora kaya ora doyan. Padahal kan wong yo ada yang bilang kok yo dia berada yang lebih suka bukan ada kok mati nenek kok nenek
bulan itu ya buat nyarap-nyarap. Bawa sapi, bawa waju sih. Buat nyarap-nyarap. Aku nek wis wujud iwak ngono ki doyan. Tapi nek kon beleh aku mau. Nek wis wujud iwak pitik aku gelem. Tapi nek kon beleh aku mau. Nggih. Nek kan boleh pitik sekata-kata itu boleh pulau nggih mboten purun tenan. Malah kangge pengurip e. Sak kata-kata Ngeges sama kabeh pitik. Pitik Jare ngono bo sak kata-kata iki. Bulan nyanyi kan nyawa kayak begitu. Wah, akhirnya kaya terus kaya omongane Saridin kae. Kalau kerjaan ini kenapa bulan apa? Jadi saat itu opo jadi 6 masuk 6 ke bulan bareng ngono kan. Ziarah. Jenis daerah yo apa daerah ini ziarah nang kucing yo. Mau ke bulan sapa? Nah tak cek nang donyanipun kula sampean kan kalau ke Kanza di sini asale nuku nanti nek ibu dijabut umure katene. Iya. Dengan dia yang wong tuaku ku ini Pak Amit. Jalane jarang panggil kalau mbok bawa lagi mbok aku nek njur mbok mobil maja sing dikasihan. Jalan kepethuk kula gede semene gede. Kan dulu kula kan 6 di sini 7 mbok kula kasihan mbok Pak Amit. Lah mari jaman biyen ora enek HP. Upama jaman saiki wis enek HP tak petono. Pernah kantor pun barang ke Mbak Ten apa yo Mbak Ten iki kabare wong kono-kono ki kalbo ngono ki kembar. Lah sing ti nang Sumber sing ten nang Klampun. Iki kabar-kabare dibiyen kembar. Jadi andun. Jadi kalau Pak Kulo kan Jawa Tengah, ono Nogong. Dan Kulo kan Jawa Timur, Jawa Ngetan. Nogong kan Kulon. Pak Kulo kelahiran Nogong, Kulo kelahiran Jawa Timur. Berarti cek darah Arya Penangsang berarti ya. Iya. Berarti ya Arya Penangsang kalau tembung panolan ngono kae iki toprak iki dilapan toprak iki kalau tau krungu Lha layangannya berdulu ongkos ke Gatot kan wong jalan kan Anom Sutopo karo Anom Suroto. Anom Suratas meninggal. Pakai telung dinane patang dinane iki. Dia ngelarang apa? Dan ceritanya kayak enak ceritanya kok. Apa ngaji marai ngaji aku. Udah ngaji ini makan jarak karena Pak Kiai kan ya. Benturutan dan berjanji jarak karena Pak Kiai kan. Dia cilik kula karek gede sampeyan tenan ageng kula niku nggih Quran dijalli nggih saged bentar wis saged bahasa Lah iki lho kasiran marai ngaji maca Quran udah iso oh ya marai nek anu marai gawana kok yo insyaallah dan sholat dan langgar tak warai alif bata apik ya iya saya warai apik apa nang ayo njaluk warangan malah kan yen saged diwarano apik iyalah berkembang iya
Loh. Pas suwe men ya beli kok. 12 jam lah ini Rino ya 12 jam. Jadi sekawan likur. Iya, sekawan likur. Sekawan iki ora. Kawan di Korea. Yes, ngono iki guys, ngobrol di pagi hari ya. Padepokane gondo mayit. Aku gak arahe berapa niki. Oh ya wes.